Ageng. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng. Nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Dipani napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Truk. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Blegegekugek sak dulito mel ora nyono babar pisan. Nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Iki kerawan para lancur Pandhawa. Ndara Antasena, kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih, Den. Kakek Semar tak tampa tiba padha-padha. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang yen aku nganti wani nampa sembahing kakekne Semar. Ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendaraning kakekne Semar. Mula sembahing kakekne Semar tak tampa ning tiba padha-padha, monggo sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersaning kakekne Semar. Iki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula. Gose jlomprongke perkara sing endi? Sampeyan kula aturi sembah ora nampa, sampeyan ngaturke sungkem. Monggo kula niki ming drajating batur. Kula niki ming drajating Panakawan. Sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar. Nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang. Sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakekne Semar. Ning sungkemku sungkeme anak, sungkeming putu karo wong tuwa. Kuwi ora ana walang sangre. Aku minangka dadi dianggep anak ya gelem, dianggep putu aku ya trima, aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa. Nek ngoten cetha. Kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa. Dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel kene kae. Ndara Gatotkaca wilujeng, Den. Iya, Siwa Semar. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya. Kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha ngaturke salam taklim katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi, Ndara. Gus Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Merga ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngrandu Gumbala, Kakang Semar. Nggih. Niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang reda sampeyan. Wilujeng, Ndara. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Siwa Nayantaka. Aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar. Nggih.
kula tampi dawah sami-sami Ndara sami dipun prayogaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi padukuh ning Karang Kadempel Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu Nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama ngaturna sembah karo bendaramu Ndara Antasena bekti kula kunjuk ten ya ring tak tampa dibos padha-padha ya Nala Gareng oh nggih dipun sekecaken nggih Den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatotkaca bekti kula Den ya Nala Gareng tak tampa dibos padha-padha Ndara Antarja bekti kula ya Nala Gareng dibos padha-padha Ndara Abimanyu bekti kula nggih Den iya ya Nala Gareng tak tampa tibus padha-padha Nala Gareng Ndara Antasena Ndara Gatotkaca bekti kula kunjuk nggih Den iya terus tak tampa pangestuku Tampanana nun nggih iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana kula pundi Ndara Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana iya ya Panakawan Petruk tak tampa pangestuku Tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripih sami dipun sekecaken anggenipun lenggah yo Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki Gong gendi kowe Gong Ndara Antasena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk langsung kabeh kesuwen yo Gong tak tampa yo Bagong tak tampa yo Panakawan Bagong tak tampa iya yo Panakawan Bagong tak tampa pangestu sampean sampun kula tampi lho aku urung menehi kok alah ora urung ya ngono kok nuwun sewu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ngatasipun namung sak kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lha kok jebul sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki kula ngaturaken panuwun nggih Den kula mboten isa nglintuni napa-napa ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa malah kejut rasane atiku kek nalika aku nampa dawuh timbalaning kakekne Semar ora dat sabene kakekne Semar kuwi nimbali marang lancur Pandhawa mula tumuli aku kampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi jumbuh aturake marang Randu Gumbala Pringgondani lan Jangkar Bumi jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Antarja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakekne Semar ngelingi nadyan to dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Antarja Abimanyu kuwi tau-tate nampa pangudaning kakekne Semar mula apa sing dadi dawuhing kakekne Semar aku ora bakal selak lan sak mengko aku wis wanu ning Karang Kadempel aku tak nyadong dawuh marang kakekne Nayantaka eneng apa kek ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek mbabarana marang Antasena aku tak ngangolake jangga nilingke Karna mastuti sabda tama pangendikaning kakekne Badranaya ya Kakang Siwa Semar mula tak aturi paring dawuh ana wigati apa tumrip paring dawuh aku nedya midhangetake ingkang Tela Siwa Semar Badranaya semono aku Siwa Semar maragake paring dawuh Purwamadya usana samendhang aja ngantur ing karempit bakal tak tilingake karnane Antarja yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakekne Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwanayantaka handra ingkang Puswita kasiring samirana mrih sekal gaduh
ngas kandanyo maweh raras renaning driya sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhat dene lancur-lancur Pandhawa ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah ing ngangka kalih napa ta sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun ngrawuhaken boyongi dhateng pepunden-pepunden. Niki merga enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara kasih kula nglakoni carane Nalindra sare naritis sesemek ron Rajamala bebantal bata sarimbak wigasipun namung nyadong wenganing dewa. Lah kok mboten kanthi kanyana-nyana wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun Sang Marbu Dengrat inggih Sang Asih Prana maring dawuh kali Semar yen to Semar sakmangke badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan, badhe dados jalaran tumedhaking kanugrahan. Mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun. Lah ing atase namung sak kula kok dadi lantaran tumedhaking kanugrahan. Mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani. Mangsa kala sok barengi mung kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten. Nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal tinampa, ning nek mboten kuat nampa pacoban kanugrahane bakal uncak. Lah terus wigatine kakek ngrawake mboyongi marang para putra-putra. Kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan. Merga napa, Den? Dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu nggayuh kanugrahan. Lah mongko titah enten donya niku werna loro. Eneng sing apik, eneng sing ala. Tur dewa niku mboten banci ndemban siladan. Sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka, sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak. Lah sing becik niku mesti nggayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kula atirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang tuyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh niku kula sing Semelang. Monggo Semar niki wis tuwa, anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak, ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya nahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to? Nggih. Yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garwaca, Kakang Antarja lan adhiku Abimanyu merga miturut Antasena. Kakang Garwaca, Kakang Antarja adhiku Abimanyu kuwi duwe penemu dhewe-dhewe. Yen kakekne Semar dangu kelawan penemune Antasena, aku mathuk, aku rujuk. Tegesipun pripun? Aku saguh jaga katentremaning Karang Kadempel.
Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda kene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den iki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rupa-rupa gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudane Siwa Badranaya. Mula besok kapan kowe bakal abuh lawan Siwa Semar? Kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adikku Antasena karo adikku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ing bakal katempuh ing samirana ngiriguda marang Siwanayantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun Ndara Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng, kowe piye? Putra-putra Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki, ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodo, ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan. Kowe piye? Duwe apa nemu? Awakku iki lagi anget Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu, tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petro piye? Nek aku manut, gandeng aku ki anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku nek kira-kira aku dibutuhke aku siap Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane wing sendika Pak, waton wis mateng. Wah jan Bagong. Maksudnya piye to, Tru? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya mbok genep-genep ae. Dadi lantaran tumedhaking wahyu. Wahyu apa? Ambo bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatire bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis dadi linmas. Aku ki anake Semar. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mang bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sing kok bangake opo? Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke kene kon ora omong. Ya wis ya wis. Ora usah digagas. Lah terus wonten malih Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula
Sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh, ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilu karo gitoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewu kaya. Lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten enggak rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Totama Pati-Patelino Pranayaka Tiasraharja Panegare becik-becik Parandene tan dadi taliasing kala bendu malah bangkit mangkenan dotra beda kang ribeti Dintrim madyaning padukuhan Karang Kadempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Semar Badranaya. Senadyan para kawula datang wonten ingkang sami anyabawa bebasan gegodhongan tanan ngobah sami rara dhateng mampah kaperbawan pangandikaning Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bala ingkang nasak wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Datang sanes kejawi namung wadya bala saking negaring Astina kapandegan Begawan Dunata Intekana Patih Harya Sengkuni keminggah wonten ing pendhapi padukuhan. Akarya cingak kang samya mulat mangrombaing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wenehi dalan to wenehi dalan. Cakap kinari among mbak lumembak umbak ing samudra tambrang kanggeng awito dencengan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak
Begal ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter, pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya, Tru. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis to, wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja nek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandak blaguduk karo gembal. Sumerante, hawela. Iya Semar. Selamat tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga prataku ning karang kadempel dina sama kowe iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karahajan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, selamat tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa-sarwi cumpen sarwa-sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan. Wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuatan yang Semar minangka dadi Panakawan, kekuatan yang Semar minangka dadi Batur ki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe ki ora duwe, wis memper nek kowe ki melarat, wis memper nek kowe ki sarwa kekurangan, wis pas nek kowe ki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan nang kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan nang kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek nang kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho iki kok tenang, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kusike. Dumur dirungokke di rumah. Walah, headsetku ora tak copot. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepe apa? Radio cilik. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki Gong. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lah kowe kudu ndodok marang kahananmu. Nggih. Mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki lek mangan mesti mung maune sedina ping 3 saiki mung sedina ping 2 ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemelangi. Sampeyan rasa wedi. Kula harus sampeyan nggawa soto Kurawa 100 sajae. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek jenengmu iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100 wong 3 menang musuh wong 100 mboten dadi kelampar. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ning ngatasi aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas.
Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mundhuke karo bupati. Lah aku butuh karo mamong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa Sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Mongko ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau nek kejaba mung kowe Semar. Mula tumune anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangmu nglawan aku ditimbali swanane negara Ngastina. Ing nyemigati aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhe kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Duna, saiki kowe prasaja karo Begawan Duna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing kegumatok, aku njaluk wenehno karo aku, wahyu bakal tak baya menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane nang ngendi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna gunakake cara-cara sing kasar, durna gunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Durung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe. Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sangguwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku, dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lo derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae kok ayem. Petro, dalem Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho Pak, ngatos-atos lho Pak. Hati-hati lho Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu. Arepmu nesu bapak nesu ora dianggap anak, ora masalah. Lunga arep endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa to sing disebut kanugrahan iku wau jenenge napa, tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu gayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan. Iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya bodya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi prihatin, direwangi tapa brata.
direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedosan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuk lair lan batine. Kanthi sarana prihatin, mboten kok prihatin to apa Brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku enek ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakai keluputan. Niku nek wis resik niku lagi iku pantes. Angka loro, wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satria sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakale untuk kanugrahan mbuh wujud napa. Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedosan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten. Nek sampeyan kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampeyan le putih. Ning ati sampeyan lecek, ati sampeyan kebak wulu, ati sampeyan kebak drengki srei panas ten patiopen dahwen. Niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedunungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe. Ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek
Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos sanane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon maha rekasa. Emoh masuh lair lan batine. Ampuk tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badran ayo. Maning jajalan sukertaning bawah iblis anak. Lah kok dadi kowe malah mejang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iku ndang pendhita manyar-manyar. Pira siswaku iki padha suwita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men gedi bab 17 Ponokawan. Kowe iki men bakar kok mejang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar pintra kowe ora dadi batur. Pintra kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang dreming ngandar-andar ndukur. Dreming grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik kalangkah demel kare adil. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithik kok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis ge nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Api ta tuh, api jenggolmu mlosot ora. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene ledene Jumawang Tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep milani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep milani cara piye? Ngene, Mbak. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbak. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Utama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra diparingi karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada mas ngono kuwi ra. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingana karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwalat tuwa aku mbangane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa?
bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, Karang Kadempel tak gawe sungsang bawana balik. Sing maju ngadepi Durna ning iki putramu David Bagong. Tambah David iki kapan lho? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi men ketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya ya ora langgeng, Mbak. Donya ya ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau akeh. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang ilmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kok. Wis saiki arep muni piye mau lambe muni piye? Gus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Men gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya kan. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mari arep karo sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen mari yo iki, ampun neter kate dayan. Wah, lha iki. Kok dipikir sik, Le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi pamane nenter kededayan. Mbah. Lor kula omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo. Neng kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tengah pati yo ora minggat metu Jawaya tanding karo semat jasmu wajar kowe. Merono ki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar kok. Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Ha nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong kowe ora edan lho. Iki serius lho to. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembek katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing sing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhaki aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mulih kelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong, dia ngomong apa? Aku iki ngopo?
sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir bangane kowe bapak dunake Semar karang kadempel tak bumi angus kowe plendas-plendus gareng ki malah ora berubah sithik-sithik mangan kuwaci wae kene krecak-krecuk nyameng yang lem saiki piye carane kaya ngene piye kowe kuwi sing gagah temandang amo aku nek musuh Kurawa kalah sik ada ide oh Jawa ada ide apa putra-putra Pandhawa kan apa oh iya ya Ndara Antarsena Ndara Gatotkaca Ndara Antarja lha engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka aku sing gawe masalah sing gawe ukara aku carane to tindak mrene sik ya wis aku nuwun Den yo sapa gong tamune Gawan Durna ning pun metu pun medal lho wis lunga pun sampean kan tindak mriko yo yes aku tak rono nggih lah tenan ta dintekke tenan ta lho apa niki tempe niki lek goreng kula donggo jagongan wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk joli lho ya awi do mriki ya aku tak mrunu tak sowan bapakmu bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo Durna mriki niki wau lho gini kowe wani ngendangi Eyang Durna empun saking judeke masa bapak dicedhaki Bal Semar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tak jaluk karo Durna nggawa keris adi nyonyok-nyonyokke Bapak Semar bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih Eyang Durna mentolo karo Kang Semar ngono kuwi ya Tru heeh ngono kuwi tenan bela dalah Kurawa brabrik lah setan ki wong tuwa kok dijak Sandiwara. Sandiwara. Beres ta, Tru. Jaidan. Oh ya Idan. Ora. Bapak kok tok mbroke tok jengkengke. Nanti kaya bulus bulus dengkulku. Nek ora ngono ndak ora nesu putra-putra Pandhawa. Ndara Antarsena iki putrane Ndara Werkudara. Ndara Gatotkaca putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu. Kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki aja ora wani ngantemi Durna. Ndara Antarsena nesu tenan lho, Kang. Ben. Eyang Durna ajar ngono kuwi brubut mlayu banter banget. Ben, nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna mat lara, wis kuwi sing tak jangka. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyuk Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa Antasena mateni Durna bapakku. Sing ngakon sapa? Semar. Semar dipulorosara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong, kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Ora usah ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis skenario-ne sapa? Apa? Skenario-ne sapa? Skenario. Skenario-ne sapa? Ayo kuwi dalan critane kok ngono kuwi. Wis pokoke aku ketanggung jawab. Bagong dalem Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng wae. Terus kowe obah. Iya.
Maju apa mundur? Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darah-darahmu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Terus iki kono apa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle dengkulmu melacat. Aku ya temandang ya wani, sing baku anak-anakku kabeh do temandang karya ora usah dadak mikir ngoringo. Kula diundurke, darah-darahmu kae dibantu aja meneng wae aja enak. Ora nrimake rasane ngatiku, Gong. Bapakmu kuwi wajib disembah-sembah. Kakene Semar ki wajib diaosi, disungkemi. Lah kok Begawan Durna, Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar. Nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane. Nangis kaya ngono kae. Kok kowe ora mbelani? Kulane nek wani wis mbelani mau-mau. Ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trip. Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar, ya, Tru? Tru? Heeh. Mengkon muni kok angel to kok. Iya, aku wedi dosa tak sanggane. Iya. Rasa kuwatir to. Iya. Mula nendi saiki Eyang Durna Sakurawane ora gelem bali nekuk penjalin. Ora gawe kisuh karang kadempel aja takon dosa. Aku sing ora trima. Sip. Ning ampun sampean sing maju. Lho. Kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula, sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah ta kowe Bagong edanan belani bapakne Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengar kepengin kondange kok dadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara karo kaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niyop saka Dirgantara nyamber iwanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti ki Antarja. Lho kok sing kondur basa Antarja nanti. Ndara Antarja. Piye Bagong? Sampeyan nopo ndi? Aku nang jero bumi. Nggih, anu mantra didandanke sisan sapiteng kula rada buntut. Wong edan. Pak totok mboten Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku nang mburimu siap wis arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangatone. Banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Garing. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal warisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ning kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhake kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuatane anak-anake Semar niku Garing Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon terus iso menan niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurawa ketampe. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Garing karo Bagong. Nek pancen bergugung teman-teman ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake tempu didununge kanugrahan niku wau. Wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prambatu.
nututi lamun mangsa prawira digdaya Prananggana magawe gelari rowang sing wani nantang karo Begawan Durna ora ngilo karo gitoke ora mawas karo kahanane dhewe ing ngatasé mung ketibal 17 kowe iki mung batur kowe iki mung kere kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor gurune para Santa Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong rasa cerewet Mbak nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati wah dalah ora wawo ayo kene nek pancen karo gawe geger karang kadempel endi para Santa Kurawa ora bakal mundur jangkah lho kowe wani karo Kurawa lho wis wani metenteng ini kok dikira ora wani nganggepe piye ora nyepelekke kowe kuwi mulemu kuwi Kartosega kuwi lho ura-uraban suaramu Kartomarma ya nek Kartomarma arep belane karo Begawan Durna Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat lumo digawe becik wis leh nyawang gelaring Jakarta seming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong mati iki ning astaning Gusti matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani Mbah kowe pendhita kurang pengalaman kowe pendhita ora ngerti falsafah urip sing jeneng mati urip iki ning tangane Gusti Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa Gusti sing menang mateni karo menungsa dudu Begawan Durna dudu Kurawa iso bengi iki aku menang karo Kurawa lho moncer nek Gusti ngeparengake Bagong bengi iki menang karo Kurawa kabul dongane Kurawa tak ajar kabeh Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna mati kowe bengi iki hah piye ora ketap-ketip kowe digagas omong aku kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu pendhita ora tau mulang karo muridmu apa-apa ning donya iki ning sing ampuh saka kersane sing gawe urip ngono kowe tau ngerti critane Nabi Musa radong kowe pendhita kocluk apa to sebabe tongkate njeng Nabi kae kok ampuh mergo entuk firman saka Gusti Allah Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara mergo apa entuk firman sing gawe urip ning ora entuk firman sing gawe urip kae ya men tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cunda Manik nek Gusti ngeparengake Cunda Manik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan ora ana kekuatane kabeh iki ning astane sing gawe urip dudu menungsa sing gawe sekti barang kuwi uduh ning sing gawe urip bingung kowe ora nyandak kowe SDM rendah kok Mbah ayo omong jajal apa piye arep aku ora nggo kekuatan apa-apa ora nggo kasekten apa-apa nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa ora kurang jalane Bagong ora minggat dibantangane karo Marmo pecah siramu lho tenanan ta iki lho iya oke ora masalah tak kira ngomong-ngomongan jebul tenanan to iya Durna ora wani gelut gunake Kartomarma apa dikira Bagong ora duwe jago lho kowe ngurung jago wiring kuning ayo ndi jagone Semar kaya apa oke enteni kene kowe kok mateng-mateng nang kene lah aku durung kon rono kok ayo rono lho ora bosok anu mriko tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes kapok ora ki Mike Tyson
sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbak. Aku ora trimo harus simbah Durna sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari nganggo pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar saka papan pelenggan nganti nangis. Apa kaya ngono iki Pak Kartine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungok ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi ya. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Wis. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampeyan ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono iki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Ya, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni ha. Aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaut aku sing bakal nglegandang para Santa Kurawa iki mergane patimu. Dadi wis ayo minggir ayo minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca iki kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat maning karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula ladosi siwat. Mati. Golong Ndara Durmagati dacal kepala nyata. Arep apa? Lho, gelut maca bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida. Ora sida piye wis arep perang ora sida. Aku nek muncul kowe lah gelem lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilah Petrungga. Monclot. Celat. Jal. Ping pira? Manut ping 3. Modal. Nek modal ra kecekel ki rasa harman. Modal terus mati ora kok modal golek modal ki ora.
genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi. Oke. Yo. Dadi, oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora itu deg-degan kok kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbel kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, kurang pindho. Oh iya. Jos. Oh. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah. Oke. Ya, pisan. Yuk. Ping pindho wae terus. Oh ya. Ping 3 iki petet ngono. Ya pindhonya. Ot. Ala popo. Ayo kene Cik, rada buyel. Yo kene sesake ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu di cilahmu lagi tak pas nih ndak ulah pas ubah kabeh tak jawang lho kok cengel diantem lucut lho iki wis tanda-tanda kowe bisa lah ijo ngantem kok iya kene oh la popo ya Bagong iki kejem ora tasile ke pukul aspal gede banget ora modar wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak lho Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Matane. Oh, lek dengkulmu. Acem Petro wis minggat. Ayo mundur. Kalah Dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Jiwa. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Gong. Pasien. Monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun anu dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki rasa ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun?
Dipani napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supe tajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku terus. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Nggih, ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten sabengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten li? Sekolahe nendi li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira li pun nggih? Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Ngagung setan. Sorry ya, nggonamu kedawan. Nyelip nggone sengkune. Ayo njuk ngapura ta sedan. Kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Dur. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena ki ra wani. Oh, terus terang kula bakale mengke kewirangan. Muni wani ning kalah malah mirang-mirange lho niku wonge jujur anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena jelas mboten tedeng aling-aling tedeng kula ora wani liyane Antasena kula bekok awake Gatotkaca loro niku kula ora wani siji Antasena loro Gatotkaca niku nom-noman sing gegirisi mula-mula ora wani nek liyane Antasena liyane Gatotkaca maju idak-idake Antarja niku nggih telu niku kula ora wani caedan Antasena Gatotkaca Antarja ra wani kira-kira wani marang sapa wonten sing setri lho beda nggih perang paling penak nih ya padha wae karena Petro diajar Bagong diajar Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih mboten ketang kalon-alon nggih sapa ketok mungsuhe Dursasana
anak-anak Pandhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petro, kali Bagong, kali Garing. Mung dak dikira anak-anak Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani kalau sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe Mang Cobi kali Petro. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banteng ting jotos tos. Ciwit banteng jotos pengkal. Tanda entak untuk kundak. Aku nek ngono joget terus oh setan iki. Dadi kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana alah dene le gagah mundur ra nganggo trek kowe Gus apa mriki Den apa Dursasana maju Petro kalah terus aku kan maju aku kesel iku Kanjeng mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenang. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya. Ndak serak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sejeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambekan wae. Kowe ngamet ambekan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono sak aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju ning pabaratan medhoke Dursasana ya, Kong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Saya tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Nek ngampet tambekan wis kesuwen. Ya wis kayak ngampet tambekan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi Gong mleko lho sampean nang pundi aku ning awakmu kowe lho edan kok ora mbrenjel ya iya Gus apa ora mangani ati lho ora engko nang njur mangani rempelo barang modar aku ora doyan rempelomu ijo mambu ya penyakitem wis men wis maju amuk Surawarta ora tempe kula nek digawe ora apa-apa wis to sirahmu ulungno nek diantem ora krasa mati kowe Dursasana
Ngopo, Tru? Sing nang glelenge Raja Maya. Mbok kula ndang slupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Ya, ngampet-ampekan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wae bumi ki iso. Oh nggih, wis. Nopo garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Awang Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu ten awak kula. Sesak. As. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek dikongkon apa-apa aku mah. Yo, ngapet-ampekan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer iki mung kowe tok, Truk? Sing iso pamer iki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Mudi karo ra kowe. Wah, gleleng. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kaya isih ana. Ngatasi gedibal tian loro babar blas welo wadake. Edan. Ayo malso, piye? Malso. Kon males aku. Malso. Tak wales pisan aku rasa sah. Dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong wis kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis ta ora Bagong iso mendrep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa meng kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae tan delepke sisih wae lancar. Apa rumah sama aku rasa 11 bumi po? Wedan! Aku kowe barang 11 bumi? Cah gleleng kok. Cah kowe lah iso lah witik napa kowe tok sing dibantu ora. Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh. Kok apik ngono kae. Metu kok nang dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora.
rumangsat. Kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndoro-ndoro iki ra aseng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora usah dipamer-pamerke, kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Oh. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Lur Antarja iki nek ambles kuwi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijemplungke ning ruangan dadi wong mati. Mengkurep. Oh, masa. Heeh. Ayo. Nanti terus ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, kono kawan ora minggat. Tundho mae modal ayo le. Ayo, ayo. Turnena panalingan loro majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan linenggak jangganira kapisanan ayo Antasena apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendhalke para Sata Kurawa ora nanging pancen wis tak dadi niate Begawan Durna wis tak niati lahir batinku yen semana ora gelem nduduhke menyang didununge Dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekani pati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tamake karo sawijining wong sing sak timbang sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi nibake karo wong sembarangan tegese kekuatane ora sak timbang sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyan kuwi lak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Ora nek pancen Mbak mentolo karo aku Batenana, nyok. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ning sadurunge urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis ketamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mresani. Kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh. Panakawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati mladul karo bapak. Nek arep netangi kamurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntah. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti goleki sampeyan. Wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Batenana. Aku Batenana sisan. Wis ge wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petro konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petro. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Bapak. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip.
Pusaka kita make dadane Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel. Ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel.